Nemu aku bocah terus tak romanti tak dadekke adine Sena Kangka. Iya. Mongko anakmu. Iki pas prei malam Setu tak kon bali. Bantu karo bapak. Mbok menawa bapak ora kuat tenagane men disambung anakku lanang. Sing wingi wis ditanggap anggota Dewan Provinsi. Sopo? Sing demung Anom Dwijasena, sing ngendangi kembarane ya sing tuwa. Mas Anom Dwija Kangka. Selamat malam sugeng dalu, Nduk. Nggih, sugeng dalu. Nah, ngono. Dadi nek anak sinden anak dalang kuwi nek didhawuhi aja ngegas. Gip engko bengi mangkat. Omong wae lah kuwi ora kena, ya. Kuwi nek anak bencoleng ngono, nek anak seniman aja. Oh inggih, Bapak. Oh inggih, Ibu. Ngono. Aja niru karo ibumu. Ibumu kan nek tak pamiti mancing ngegas kae. Rasa bali. Aja niru karo ibumu ya niru karo bapak. Dadi nek kon nyambut gawe gip dandan engko bengi bantu bapak. Oh inggih Rama. Ngono. Mancing. Niru mancing. Ya ora ngono. Maksude iki aja niru ibumu ning niru karo bapak. Nek niru karo ibumu judes kowe sok mben. Malah calon bojomu. Mage adimu sing isih pentil kelas 3 SD wae njepret e. Sapa adine kita jenenge Papel. Oh, aja ora kena dirasani. Ya, kelas piro, Nduk? Kelas 1 SMP. Kelas setunggal SMP. Iya. Jenenge sapa ya? Men piye kene do padha tepung. Mawan tak kon nusul jari saya. Coba. Asma lengkape sinten? Nama lengkapnya Gifta Frista Setia Zahra. Aduh, angel temen. Karang jenenge anak pupon ya ngono. Nek anakku dhewe tak jenenge anak Jawa. Aku duwe bocah panggung tak jenenge Sri Widawati. Nah, Wonosobo tak jenenge Risang Janurwenda. Terus meneh siji Wonosobo loro sing wedok kae sapa jenenge lali aku lho nganti. Iya. Terus sing begelen barang kae wedok. Wes jan. Jenenge tak kei jeneng Jawa kabeh. Cita-citane sok ben dadi apa? Gif nek wis tamat SMP arep sekolah ning ndi? SMKI Jurusane Karawitan. nah, ngono kena dicontoh le ambar kae bar SMKI terus kuliah 10 tahun ora tamat-tamat kae lho. Kok suwe temen? Wong akeh le bolos kok. Iya. Nek ora nyogok karo dosene ora diluluske kae lho. Angger ngetan nggawa gula sekarung nyogok dosen. Wes suasana tak luluske wae skripsine. Ngerti wae aku. Iya. Kanthi sekolah dhuwur gip kaya lek ambar kae iso nyengkake rega dhuwur. Penyanyi sinten Mas Dalang Di Ambarwati sarjana seni sing biasane 500.000 terus dadi karo tengah yuta. Sing biasane 500 dadi 2,5 juta. Ning kene. Ning Yojo. Nek ning kene iku ya angel. Iya. Ya Gip ngaturke apa? Sing klasik-klasik sikik. Monggo. Yo kanggo gemene wanci. Tembang apa selindro apa pelok? Manut. Gak ngarani tembange apa men didendengke yo. Asmara wae ya. Aja manja aja lengkat-lengkot cek-cek. Gubuk Asmara. Nah, ngono dadi genah terus gendare malik selindro. Gubuk Asmara. Tak nyuwun berkah iki merga disengkuyung karo tinggalane Mbah Timbul Sing ngendi? sing asta Sulin dadi wiraswara Pak Tusya. Kuwi dalang saka Imogiri Bantul tinggalane Mbah Timbul ya winganane nderek Masena. Masena sedo tak rumati dadi rombonganku Pak Dalang Tusya saking Imogiri Bantul. Iya. Piyayine luhur, penggalihe jembar, tur pangerten karo bose. Pak kula jeng buka poso, mang cangkingke tongseng kalih sate. Oh nggih siap. Gawake 5 bungkus. Iya. Arep tak nggo nyuguh wiyagaku malah ora mampir. Terus sijine Sing ngasta rebab. Kuwi jenenge Mas Agus. Kuwi disabilitas tunanetra ya saka Imogiri Bantul. Kuwi ya sarjana seni, wonge wuta ning iso ngrebab. Iya. Iso balesi WA. Liyane meneh Sing ngasta Gambang.
Sing asta gampang. Ku ya tamatan SMKI jenenge Umar Amir. Umar Amir. Kuwi bocah lanang ning seneng karo cah lanang. Homo. Dadi sing gampang kuwi bojone sing rebab. Wis ming jagong wae ora iso pisah, kudu jejer. Nek ora gelem jejer, sesuk bali neng-nengan ora ditakoni. Iya. Ya, sing bawa Mas Agus saking Imogiri Bantul. Nggo Mas Agus. Halo Gus. Niki. Halo Gus. Halo. Duh. Halo Gus. Sugeng dalu. Nah, ora cetha modulasine. Sugeng dalu Gus. Nggih, sugeng dalu. Nah, tak kira kowe turu e. Mboten. Mau talu kok ora direbapi bareng tak lirik jebul kowe merem. Mumpun. Ngerti. Aku ki nek wiyagaku ngantuk krasa lho. Krasa. Wiyaga nabung nglalu ki nek nggo mayang ki kaya wong geret mobil macet. Dadi kamel-kamel. Iya. Angel. Iya. Monggo Mas Agus dibawani. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Pancen nek cah wuta kuwi biasane iki rupane imut-imut lucu. Iya. Nek kula mboten Pak. Bila-bala iki sirahe mung telatelo ngono bae. Nah, nggih isane Karo nek wong sing normal tajem meneng bae. Kae sing jeneng Wiraswara saka Banyumas. Sapa jenenge? Sudar. Ya telatelo karo ngunang-ngunang ngono bae padha karo kowe Gus. Ha Dadi isane nek dimat-matke ya cah idiot kowe lho. isane nggih ming telo niku wis ora iso liyane. Muga-muga sing telo ming sirahmu bae. Liyane nggih pun telo. Aduh. Ya kudu pijat sarap kowe iki Gus. Lingsem yen ke mutan lelampahan kangka tresna tulus nadyan engku bekas mara. Sadurunge dibajutke nduk matur nuwun piyai saking Klirong Kebumen menika. Ingkang sampun nimbali wulan ngajeng Wulan apa? wulan Sura. Mun nimbali saking Klirong. Wah, matur nuwun sanget Pak Tugimin kalian Pak Lurah. Saking Klirong sampun rawuh nyengkuyuh matur nuwun kalian Om Maji nggih rawuh matur nuwun Mas Tio Sidodadi Karang Tengah Kemiri Purworejo matur nuwun kalian kadang kula sampun nyimak Mas Sigit Kundarwanto saking Magelang nuwun Mas Agus Jakarta ugi nyawiji Mbah No Mbah Mo matur nuwun Mas Damar Sasongko Karenggede Boyolali Pak Dalang Raden Haryo Tumenggung Sutarmo saking Ketawangrejo inggih nderek rawuh matur nuwun paring panyengkuyung. Ora lali kadangku sepuh iki dalang saking Kraton Yojo. Sapa? Pak Dalang Sutresno Hadi. Nah, iki sing ngagem blangkon iki sarjane kembang-kembang beda dhewe. Hati sapa? Mas Sutresno Hadi Sanggama. Hadi kuwi luwih Sanggama kuwi tegese Sanggama kuwi senggama utawa zina. Ora ding. Ora emeng etok-etok kok ya. Ya gubuk asmara diseragenke sikik cok dados.
Peter saka Solo. Verly kancane anakku ya. Oh. Sitere. Duh, lali aku. Piye? Duwe penggemar saka Jakarta, nek pentas kula dikabari nyuwun nomor rekeninge malah urung dicaosi periksa. Wingi ketemu ning Luano wis nyawer 1.500.000. Iya, iki Piyai luar biasa saka Bapak Jakarta, Komediono asli saka Jawa Timur. Meh kesupen mboten nyaosi periksa. Niki badhe dipun kintoni adiku lambar. Mugi tansah streaming wonten dalemipun piyambak-piyambak. Lanjut, Cok. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Dadi nek wiyaga sing nganggur do gelem senggak, aja mung trimo medang macit. Utamane sing nglesek ning ngisor gong. Sapa? Pepundhenku si Woru, ru sopir. Nah, wong nembang kok sirah diumpetke ning ngisor rancaan. Lah iki mental tempe, wong nembang kok karo ndingkluk. Portuman kudune ki rak mbergengge diketokke wujude kaya ngapa raine. Wong nembang kok raine kaya ngisor rancaan kenong. Iya, eman-eman. Eman-eman, wong lanang kok mentale kaya wong wadon. Ngopo? Nggawa mobil, nggawa wiyaga arep mulih. Mandeg setengah jam ora menyat. Sebabe apa? Sesuk ana lawan arah ki ana mobil. Ditunggu-tunggu, lho kok ora mlaku-mlaku. Tekan gone. Lampu ning pinggir dalan dikira mobil, keweden. Mandeg hawiyagane nganti sikil papat muni kabeh. Lah iki sopir kepiye? Wong karo lampu penerangan jalan kok wedi lho. Jarani mobil. Iya. Lanjut kita, ayo. Genduk kita tak lenggah mumpung